Video apa foto ki? Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sawise ngrampungke urusanmu. Tekake masya ora tau ngalami adem min siji mosok ora ditemoni nekatku mong pengen dilii. Nyanyi semuanya. Kepisah benua negara angin gayo tresno murasani wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora setingan jani zaman susah. Terima kasih. Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan bekas samburan bulan wangine isih ning atiku isih tak tunggani isih terus semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora setingan jani zaman susahmu. Sabana makasih.
isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan bekas samburan bulanmu wangine isih ning atiku, isih tak kangeni, isih tak tunggani, isih terus tak tangisi. Bisa sayang awakmu. Lah terima kasih mas-mas ya, gede dhuwur teteke api, suka membiayai wanita.